Allahumma sholli ala Muhammad. Panggih mojo teman sari kadya cantik kang nyonya seserahan ing tirta candrané. Kridaning awitan kula bedah dawahing mesti tegesipun budidayane manungsa ora bakal bisa nguni garis kang mahawa saking sepisan temekaning judul kang kapindho dumawahing rejeki kang kapindho temekaning pati papat pangkat 5 derajat manungsa kang diwenangake kawruh. Kapila barang hanjung rahmat barokah saking Gusti Kang Maha Kawasa. Kadherekan kaliyan mojo kemangkon saripun dalem agung budhuk kuat dengan kawi. Kanthi rahayu mitotole ing sambikala. Kamampi dari Kanjeng Rama iku kadherekan sarta stemapa ing adicara adat kang wis neger. Mboten laladan budhuk kuat dengan kawi. Panggih kula mojo kemangkon saripun nutu sarantaning adicara adat. Kaberowaken Sata Solo sembing panggul sebengi campur repat mojo kemanten saya kebiar sembalang gantangan sibat kundang kasih kundang tutur parimura kalah jika kemanten kakon tidak iji datingan dibawin sa'i gilipun gelaran sekali kemarin kemanten saya kebiar sembalang kenalan jajakan luah kenyong gelar jagati pemberayaan yang agung. Samari purnanipun kadherek napa jana manting putra miji samparan kang rona garwa winasih minambaran sekar minambaran tirta prawita sari kang campur sekar statang aku nambang kandang menesang inggilipun bokor kecana kira keparang kalajengaken kemanten putra miji aku bengi hangganira tampa yekti jejer dadi wanudya kang endah Sulistya Warna wanita kang kudu wani ditata marang garwa marang priya. Paripurna kadherekan apa jenengan saripun jajar semanding kata diri Kanjeng Rama ibu karyan ujian awujud tirta wening tirta perwita sari tirta kang wiji saking sela-selane Batara kang wis kacampur suwuk semburi Kanjeng Rama ibu kinarya berkah pangestu ing mojo kemanten saripun. Mugi Gusti Kang Maha Agung, mugi Gusti Kang Maha Welas Maha Sita